Mboten malih niki Ndara Setyaki. Iya. Enten apa, Gus? Kok ketingale kaya ora seneng karo Bagong? Pancen aku lagi ora seneng karo kowe. Kowe ya dipegat wae. Aja sembrono guneman karo aku ora usah kepenake dhewe. Nggih, kersane. Kowe tak takoni ngaku. Nggih. Kowe wani karo Sinuwun Ndarawati? Mboten. Mboten saestu. Minuwun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata, ora waton ngendika. Dumeh panjenengane iki Nalendra terus suwiyah-wiyah karo wong isor, suwiyah-wiyah karo kawula, suwiyah-wiyah karo abdi, mengko ndak ora kajen. Buktine Sinuwun Kresna menika ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan, lah nuwun sewu terus ora kajen merga kula waneni. Tegese kowe wani karo Sinuwun Ndarawati? Wani kula ora karo Sinuwun Ndarawati, ning wani karo pambegane sing ora bener, pambegane sing salah. Wong bapak niku duwe niat luhur, bapak niku duwe niat apik, kok dianggep niate bapak niku elek. Lah niku ora padha karo Sinuwun Ndarawati ku nuwun sewu, Ratu Wicaksana ning nuwun sewu, ora iso nggunakake kawicaksanane. Bagong. Nun. Aja watut bisa ngucap kowe gawe mangkel Setyaki, kowe gawe nesu Setyaki. Lho, masalahe kowe wani ngunekke karo Sinuwun Ndarawati. Aku adine lanang, aku Senopati Ndarawati. Sapa sing nyamah asmaning Sinun Prabu Ndarawati bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki. Walik kowe. Ngedal ora kowe. Saka tangane Setyaki. Nah, mula nek nesu niku ditata atine. Wong nesu niku omongane sok klera-kleru. Aku wis tau omong karo apa? Lah, wonten barang iku kleru. Kok sak kepenake dhewe ora? Kowe aja guyon. Aku nesu tenan. Wis ngerti nek sampean nesu tenan. Kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuwun Ndarawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Oh, ndak bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula emoh. Ning nek kula salah, aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem. Ning nek kula niku ora salah kok kon njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki? Ya ora. Atene kula modar. Kula ora wani karo sampeyan. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki? Mboten nek kon manut. Njaluk ngapura karo Sinuwun Ndarawati? Ora. Tegese kowe wani karo Setyaki? Ora wani. Ya aja gawe bingung. Angel to kowe mesti. Bingung kowe mesti. Lah omongan karo kowe bingung kok. Aku ora wani karo sampeyan. Nek kon njaluk ngapura aku emoh. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen ket biyen Bagong ki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya wis ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nang ngene sapa? Sinuwun Ndarawati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem. Ya ora gelem kowe tak ajar. Lho. Arep ngajar Bagong? Iya, dasar pranyata. Kowe lah. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Ndarawati, wajibe tak ajar. Lah nek kowe arep ngajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake Setyaki aku tak mlayu wae.